sih ayo. Sing isih kendo-kendo dikencengne, sing isih seti nyapa? Nyapa? Endel nggonku. Lho kagak apik-apik nggon aku. Lho, nggonamu nganggo jarik kabeh, nggon aku nek sing nganggo rok. Tapi nggonku kan nek sing lanang. Wedok ngono lho, Pak. Oh, aku iki. Apa anak wedok uyuh kok ngadeg? Masa lanang dajal sepil. Dajal nggonmu. Oke, persiapan ayo. Kene sampai diriwangi ngadeg bareng.